tapi masih ngadani jarang sing geger gue neng diki mana tuh ngerti ngerti oke baik kayak nyemet rokok maneman ben gedang goreng monitor gedang goreng ditutupi saja ini manut masih ini di akhir alat ya atau ini nanti ini kono ini kono motornya apa? Motornya Scoopy. Scoopy apa? Scoopy ini apa? Warnanya apa Scoopy? Abang putih. Abang putih kayak abu-abu. Scoopy abang putih karo abu-abu. Nek lewat ngulon, arahe ngulon mlayune. Scoopy abang putih karo abu-abu berarti. Oh. Rong motor berarti. Alon. Bener to Mas, mau ngetokne dhewe soalnya. Motore apa? Sekupi apa?
abang putih karo sekupi abu. Sekupi abang putih karo sekupi abu-abu. Terpantau wis ngetok gigir. Mlayune ndongkelan ngulon arah Madukismo. Motor loro. Motor loro sekupi iki. Sekupi abang putih karo abu-abu. Kita iki bocah iki sing arep do digir iki. Cek do mandek lho. Ah mlayune ngulon ya ora petuane to ya. Ora petuan tak dhewe ya. Ya ora ngeh wae. Ya ora ngeh. Ayo. Sekupi abang putih karo sekupi abu-abu. Su lampu ku mati, umur meneh mau mati. Ngulon ya mlayune. Eh? Ah paling. Lah ning areng ngoyak-ngoyak ning ndi wis bingung. Wis mati sing nang ndek tawange. Nggih. Bereng iki. Sing ade mau maling iki kok. Nggih. Jadi ale ana nilai. Siap. Serangetilah bu, ketemu neng dalan podo, biar radong. Ing ketoan sih, sama sih gowo, sih ano BB ini ing keto ini ano. Urung ana sing kena to teno? Urung ana to? Nek ana langsung langsung bubar. Langsung bubar wae ndak ana polisi barang. Oh. Ayo. Montore apa montore? Lampune pateni, lampune pateni. Duh, malah dadi wongkah banget. Sik iso wetan. Lampune pateni, Om. Yo, ngene iki. Oh, lurus. Oh, sing dongo berarti sing do. Woro hokah iki wae berarti wis. Sing do woro hokah berarti. Kayak tuh. Tadi saya suruh ngomong kayak berarti tuh ya.
Nanti, nanti. Burung atur wis ketok gede dubung-bungi ngene iki. Iki sik iki sing sitoke. Sing sitoke berarti. Ketoke. Hey, cukupine lho nyok, bener ah. Cukupine iki tuh. Dunya dewa lho, Jo. Kon mandek mah wegah mah geblas. Ha iya mah kasih kene kono. Ae. Ki piye wis di jog. Resik apa iki joge? Joge ra ono apa-apa. Hah? Aku yurat dong. Nah, di sana polisi sayem. Nah, wong kampung. Kita niku gire iki wis ditokke ning sik weruh kuwi nggo gire wis akeh ketok. Sedong goyak akeh banget tok. Jale wong metu serangane lho, Pak. Bang Jepucah. Heeh. Mm-hmm. Nah, niku ada anu, dadi nek gamping. Heeh. Mm-hmm. Pandet itu, Pak. Oh, nek sing kuwi weruh aku mau. Nah, gitu, Pak. Ora nggo helm kabeh. Sing katok cedek barang itu. Wes langsung Bali wae. Langsung Bali. Oke, Pak. Motor suwun ya, Pak. Kuwi kula dibalangi teng jembatan Madu Bismo, botol. Nek kowe mau motor loro isi apa kowe mau? Wah, mboten ngertos kuwi niku bar jembatan acara apa? Malah dibalang botol. Tapi piye? Wes langsung Bali wae. Langsung Bali wae. Siap. Wes langsung Bali wae. Is. Main turus lho Pak Polisi. Ya. Apa nih? Pertama jalur KTP ya, tak ngerti lho. Oh. Orang apa-apa. Ayo, ya ben mung ngerti paling ya. Paling yang pengen ngerti sampai ini malah Lek, rodok minggir ya Lek, rodok minggir Lek iya minggir, pak mas, minggir orang nanti ke dalan.
meriah sekali. Urup rana ini? Urup urana ya? Oh, oh. Melebur aku? Ayo melebur apa toh? Oke bubar. Wah banget tuh ini domblek ya ini ya. Aku neng padoan Madukis mau delete. Mumet aku malah.